Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa kafa. Alladzi an'ama alaina wa hada. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah Rabbul aradina was samawatil ula. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh Nabiyul Mustafa. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammadin al-mujtaba wal muqtafa wa ala alihi wa ashabihi ahli sidqi wal wafa. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli waj'al li waziran min ahli. Rabbana atina min ladunka rahmah wa hayyi' lana min amrina rasyada. Amma ba'd. Sadatul masyayikh, ulama anal a'izza, para alim, para habaib, masyayikh, bapak-bapak kiai, ibu-ibu nyai, para sesepuh yang kita ta'zimkan, kita mohonkan pangestu dan doanya. Pejabat pemerintah bersama tokoh-tokoh masyarakat yang kita hormati, segenap takmir Masjid Baitul Mahfud bersama adik-adik remaja masjid yang kita cintai, yang kita banggakan, konco-konco panitia, bapak, ibu, saudara-saudaraku ikhwatal iman yang saya cintai, yang saya hormati rahimakumullah. Alhamdulillah biidznillah bima'unatillah wa taufiqillah, malam ini kita dapat sama-sama melaksanakan hormat peringatan Maulid Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan dapat menambah kecintaan kita kepada Rasulullah, memotivasi kita untuk semakin mencontoh dan meneladani akhlak dan perilaku-perilaku beliau, sehingga menjadi bekal untuk mengarungi kehidupan di dunia ini dan kita menjadi orang yang selamat fid dini wad dunya wal akhirah. Amin Allahumma amin. Manusia adalah iki sing teko manusia semua ya. Oh iya. Makhluk yang paling spesial dan istimewa. Allah menciptakan macam-macam makhluk. Ada makhluk yang punya akal,
nggak punya nafsu, namanya malaikat. Ada makhluk yang punya nafsu, nggak punya akal, namanya binatang. Lah kita manusia ini lengkap, punya akal. Allahumma sholli ala Muhammad. Malaikat itu punya akal tapi nggak punya nafsu, hanya punya akal. Sehingga semua malaikat itu cerdas. Gak ono malaikat oon kau. Karena akal malaikat itu untuk menampung firman Tuhan. Sehingga akal malaikat itu bersih, jernih, menampung wahyu, menampung firman. Dan karena malaikat nggak punya nafsu, maka malaikat nggak pernah salah, malaikat nggak pernah keliru, malaikat nggak tahu bangkang. La ya'sunallaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Malaikat itu tidak pernah mendurhakai apa yang telah diperintahkan Allah kepada mereka. Atas semua perintah-perintah Allah, malaikat itu hanya taat dan taat, patuh dan patuh, tunduk dan tunduk. Gak pernah melakukan pelanggaran, gak pernah melakukan penyimpangan. Malaikat itu gak nate salah, gak tahu dosa. Zaman tahu bro, ono malaikat nang diskotik, malaikat main biliar, malaikat karaoke, malaikat tombok togel. Soalnya gak duwe nafsu, kok gak diduwe. Malaikat gak pernah keliru, malaikat gak pernah salah. Gak ono ceritane malaikat Jibril korupsi ayat. Diperintah karo Gusti Allah, "Hei Jibril, dalem iki ono ayat iki sampai nang Rasul." "Nggih Gusti." Bareng diterima terus ditontok, ayatnya kok apik, wis gak sido dikekno, dipek dhewe. Gak ono. Pokok malaikat tuh gak tahu keliru. Dan gak mungkin salah. Malaikat Mikail gak mungkin keliru bagi rizki. Iki wayahe rizki jatahe A, salah sasaran nang B, rizki bagiannya B dikekno nang C. Gak mungkin keliru. Sing kadang-kadang keliru itu panitia pengajian. Jatahimu balik dikekno grup Hagro. Nah, iki tak sampai nunduk awal panitiane cek gak keliru. Uang iku lek ancen ambek Gusti Allah dijatah sugih, dijatah rezeki akeh, ambek malaikat Mikail yo dikei rezeki akeh. Tapi lek karo Gusti Allah dijatah melarat, dijatah rezekine titik, karo malaikat Mikail yo dikei rezeki titik. Mangkane keliru Bapak Ibu lek ana omongan asal orang itu mau kerja keras pasti dapat duit banyak. Kalau nggak mau kerja keras nggak bisa dapat duit banyak. Salah. Gak mesti kok. Kadang ada orang kerjanya keras banget, kau peras, tapi dapatnya duit cuma sedikit. Nah, tukang ngedos, buruh-buruh kasar, kerjanya keras tapi oleh duit mek titik. Ada orang yang kerjanya nggak keras tapi dapat duitnya banyak. Contohnya guyumu kok gak enak ngono to. Yo. Lah direktur itu longgo ber-AC ruangane karo erat-eret tanda tangan stempel cetok. Gak keras blas kerjoe. Oleh duit akeh.
Duit akeh titik tidak ditentukan oleh kerja. Makanya saya sering ngomong, menungso iku tinitah padha, tapi lek rezeki dijatah beda. Tak baleni. Menungso iku tinitah padha, tapi lek rezeki dijatah beda. Ngono. Oh gak ditentokno kerja iku ibadah, rezeki iku jatah. Wong iku lek jatah rezekine akeh, masih kerjae nyantai, ya sugih, rezekine yo akeh. Wis duwe toko ditelateni iso lunga haji balak-balik kok. Iso tuku tanah, iso bangun omah, iso tuku mobil. Tapi lek ancen jatahe titik masih kerja sembo barang dilakoni ya melarat kok. Ya tani, ya dagang, ya maklaran, ya mblantik sampai nggelekno bojo wong barang dilakoni. Wong kula sering ngomong sugih melarat iku pawaan. Pawaan sugih masih kerjae nyantai ya sugih. Pawaan melarat masih kerjae ngotot ya melarat. Tunggale lemu kuru bareng lak pawaan sih. Wong iku nek pawaan lemu masih mangane titik ya lawemu. Lha iki kodhong kuning iki kok. Lek pawaan kuru masih omangane akeh ya tetep kuru. Ngono iku. Nah terus jadi malaikat itu gak tahu keliru, gak mungkin salah. Malaikat Israel gak mungkin salah njabut nyawa. Iki ana wong gorong wayahe mati, nek dijabut dhisik nyawae, gak kira. Utawa wis wayahe mati nek gak dijabut-jabut, gak kira. Pokok sesuai instruksi dan ketentuannya Allah Subhanahu wa ta'ala. Ngono. Jadi makanya mati ku gak kena dijokno, gak kena diundur. Malaikat Israel gak nerima proposal. La yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Ngono. Misale Pak RW iku jatahe 3 tahun kas. Ketua RW kene. Iya dicabut 3 tahun kas. Nah, terus Pak RT piro iki? RT 4. Iki jatahe 2 wulan kas. Ya 2 wulan kas dicabut sampai Israel. Ngono. Nah, terus panitia sing iki misale iki kok seminggu maneh. Iya seminggu maneh kok ngono. Nah terus tukang syuting iki kok meneh isuk jam 7. Ya meneh isuk jam 7 jatahe. Saya juga begitu. Misalnya jatahku kok 90 tahun kas. Ya sakarepku sih. Sing ceramah aku kok. Ya 90 tahun maneh sik tas dijabut. Gak mungkin keliru malaikat Israel. Malaikat cuma punya akal, nggak punya nafsu. Sehingga malaikat gak tahu tukaran, gak tahu gegeran, gak duwe kepinginan, gak duwe nafsu soalnya. Masih ono panganan enak, lezat, nikmat, malaikat gak ngiler, gak kepingin blas. Masih ono wong wedok montok, semok, belenok, mentek, neng bokonge iku masyaallah sak sisih urung kilan. Malaikat yo biasa, paling ya cuma batin. Oh porek wadah entut tok sakmono ambane. Gak kepingin blas. Gak tahu salah, gak tahu dosa. Yo gak tahu keliru. Wis ana plote dhewe-dhewe sesuai dengan tugas masing-masing.
Malaikat Jibril bagiannya nyampekno wahyu, yo nyampekno wahyu. Malaikat Mikael bagiannya bagi rezeki, yo bagi rezeki. Israel tugasnya njabut nyawa, njabuti nyawa. Malaikat Israfil tugasnya nyebul sur sangkakala, nyebul trompet, yo iku tugasnya. Nah, aku eling tau ditakoni arek. Malaikat Israfil iku jare tugasnya nyebul trompet. Iya, lha apa? Lah nek trompete wis disebul jare kiamat. Iya, lha apa? Lah saiki wis disebul tak gorong trompete. Tak jawab ya dorong. Disebul lah kiamat. Lah terus saiki malaikat Israfil iku lapo penggaweane lek trompete gorong disebul. Ya tak jawab, yo paling yang ngresiki trompete aku. Cek gak tayengen. Lha kok lek tayengen disebul cuma muni seprapat ya apa? Lah ruwet. Ya wis ngerti tugasnya dhewe-dhewe yo gak atik gojlok-gojlokan, gak atik. Misale malaikat Jibril tepak mlaku nang ketemu Israfil nggawa trompet terus digojlok. Israfil nggawa trompet kate tahun baruan ta. Yo enggak. Nah, tapi mergo malaikat iku gak duwe nafsu, Bapak Ibu. Malaikat iki ngelakoni ibadah sebagus apapun gak oleh ganjaran. Malaikat itu ku amal apik kaya apa? Gak oleh ganjaran. Soalnya gak duwe nafsu, gak ono tantangane, gak ono hambatane, gak ono rintangane. Ya pantes ya lek iso apik terus. Ancen gak ono nafsune, gak ada tantangan, gak ada rintangan. Kan ganjaran itu dikekno Gusti Allah upahe ngempet nafsu, upahe merangi nafsu. Sampeyan eling-eling ya. Ibadah apa wae oleh ganjaran iku mergo ngempet nafsu. Poso yo ngempet nafsu, gak mangan, gak ngombe, gak kumpul bojo. Ngaji ngempet nafsu. Ngene iki, wayahe nonton TV, wayahe dolenan HP, wayahe kelon. Tahajud oleh ganjaran ngempet nafsu, wayahe turu enak-enake. Ngono lho. Lah malaikat iku gak duwe nafsu, gak ono sing diempet. Makanya ibadah sebagus apapun malaikat gak dapat pahala. Api kaya apa amale malaikat itu gak oleh ganjaran. Soalnya ibarat perlombaan malaikat itu duduk peserta, dekne cuma panitia. Yo panitia canggih kaya apa yo gak kira oleh hadiah. Misalnya ono panitia perlombaan lari, ini duduk peserta panitia. Lah kok melu melayu bahuan ternete-nete, masih yo tutuk garis finish dhisik dhewe yo gak dadi juara, yo gak oleh hadiah, soalnya duduk peserta. Paham? Malaikat apik kaya apa amale ibadahe, wong dene mek panitia, yo gak oleh hadiah. Yo gak dadi juara. Siku malaikat duwe akal gak duwe mbok gak digatekno kok. Duwe akal gak duwe nafsu. Ana makhluk sing duwe nafsu tapi gak duwe akal, namanya binatang. Nah, karena binatang itu nggak punya akal, hanya punya nafsu, maka dalam dunia perkewanan itu nggak ada perkembangan, nggak ada kemajuan. Soalnya kewan gak iso mikir, tidak ada perkembangan, tidak ada kemajuan. Mulai dulu sampai sekarang, bahkan sampai kapanpun uripe kewan niku yo pawancet ngono iku. Enggak mungkin ada perkembangan, enggak mungkin ada kemajuan. Kehidupan binatang dari dulu sampai sekarang sampai kapanpun ya begitu-begitu aja. Kon gawe pakaian yo gak iso. Sampe tau weruh ana pedet katokan.
Gak iso. Ayo. Wedhus uncalono BH kon nganggo lek iso. Gak iso. Uripe pawanjet. Binatang suruh baca, gak bisa. Kewan kongkon maca gak iso. Tapi ana hikmahe. Kewan gak iso maca iku ana hikmahe. Umpama kewan iso maca, saaken. Bener, andaikan binatang itu bisa baca, kasihan. Contoh ya. Ana ayam nang iso maca. Dene tepak mlaku-mlaku ndok garepe warung, ayam geprek. Neng ana tulisane ayame iso maca, nang tulisane jual ayam geprek. Gak yo nangis. Iki aku sing kate dietet-etet. Embo. Wedhus iki dikongkon tiktokan yo gak iso, Bu. Mbose lek wong kene ana sing chattingan karo garangan. Gak iso, gak ada perkembangan, gak ada kemajuan. Pawancet uripe kewan. Panganane kait biyen ya mentahan ngono iku. Sapi ku kait biyen panganane ya suket mentahan. Kon ngolah gak iso. Dadi ndekne gak iso ngolah, gak iso. Ya mbok gak iso kon mikir, sekali-kali mbok ya gawe rawon tebon. Tak soto damen. Ndak iso. Omah yo gak berkembang, biyen yo wis ngono iku. Nah, mergo kewan niku gak duwe akal, duwene cuma nafsu, sehingga dalam dunia binatang nggak ada aturan, nggak ada undang-undang, nggak ada perda, nggak ada hukum, sehingga nggak ada sanksi. Kewan nakal kaya apa ya gak dihukum, wong gak ana aturan. Bapak Ibu, kewan niku nakal kaya apa ya gak dosa, anjane gak ana agama. Gak percaya lek ketemu kerek takok ana, kerek agamamu apa? Ya malah ngono tok. Sapa ngomong persis nih? Makasih. Nakal kaya apa ya gak dosa. Jale ya ana wedhus lanang. Ketok wedhus wedok nang pinggir embong. Lah wedhuse wedok iki lha kok bokonge ter. Sing lanang mlayu clingkrik kupluk. Ya gak dosa. Wong kewan. Ngapunten. Ana wedhus lanang nang pinggir embong. Mara ngoyo cur. Mari gak cewek digobekno tok sret. Ya gak apa-apa, gak dosa. Yang ngono ku saiki ditiru ambek arek-arek. Ngoyo sembarangan nang pinggir rembong. Cur, mari gak cewek. Ceweke gawe obat. Maksudnya obat abet. Rumangsane lek wis diobat abetno ngono ku terus suci. Iku kono obat abetno sampai perutul. Apan gak dicewoki ya gak iso suci. Saiki malah ana ilmu anyar, arane ilmu tutul. Dadi arek-arek iku lek mari ngoyo nang pinggir embong gak cewek, ditutul-tutulno cagak listrik. Makane tonton cagak listrik ku saiki tayeng kabeh. Yo kakean ditutuli arek-arek. Lho, iku kewan. Duwe nafsu gak duwe akal. Lah nek menungso komplit punya akal juga punya nafsu, dikasih nafsu juga dikasih akal, sehingga para jamaah rahimakumullah, manusia kalau akalnya mampu mengendalikan nafsunya, jika akalnya bisa menguasai dan mengatur nafsunya, maka manusia lebih hebat daripada malaikat, karena akalnya divariasi dengan keindahan nafsunya, akalnya dimodifikasi dengan keindahan nafsunya,
akal manusia dihias dengan keindahan nafsunya. Akan tetapi sebaliknya, jika nafsunya yang menguasai akalnya, nafsunya yang mengatur akalnya, manusia bisa lebih bejat daripada binatang. Lapo? Oh kaget. Ancen tak sengaja wek. Sing kaget iku mesti gak fokus. Mesti gak konsentrasi. Tapi kenapa kok kaget? Kemungkinannya ada 3. Sing kaget-kaget itu loh. Kemungkinan pertama ngantuk. Kemungkinan kedua ngelamun. Kemungkinan ketiga masih terpesona memandang saya. Lah nek fokus kang ngira kaget. Tak baleni. Ngapunten nggih. Dan ngaji malam ini juga bisa diakses melalui channel YouTube kami Anza ku singkatannya Anwar Zahid. Anza channel KH Anwar Zahid. Barangkali ada yang belum subscribe ya, supaya penjenengan dapat pemberitahuan ceramah-ceramah kami yang baru, tolong di subscribe, like, and share. Lho sama nek ngrungokno ngajine Anwar Zahid ya teko channel resmine rek. Aja channel sing abal-abal niku. Pemane kadang gawe jenengku ngawur arek-arek. Ngawur. Digawe bisnis channel resmine kula niku sing dikelola kalih lare-lare manajemen lare-lare pondok. Anza channel KH Anwar Zahid. Atau channel satunya niku namine pesantren, jadi Ponpes Sabilun Najah Simo. Nggih. Tulis to, Bu. Oh, sampun. Nggih. Makasih. Makasih. Ya kalau ngaku ngefan ya subscribe lah. Ngefan nggak subscribe. Timbangannya sampean nyubscribe Vanessa Angel wis mati wingi ayo. Kalau akal manusia bisa mengendalikan nafsunya, akal manusia bisa mengatur nafsunya, manusia bisa lebih hebat daripada malaikat. Zaman tak kandani. Malaikat iso apik bener wajar. Soalnya gak duwe nafsu. Malaikat gak tahu salah, gak tahu maksiat, gak tahu dosa, pantes karena memang gak punya nafsu. Lah manusia ya sing dikei nafsu, kok iso ngatur nafsune, iso ngendhalekno nafsune, luwih hebat timbang malaikat. Malaikat itu ibadahe monoton. Malaikat itu ibadahe gak variatif. Jadi malaikat itu ibadahe padha ngono modele. Gak iso macem-macem kaya menungso, gak indah blas kehidupan malaikat. Soalnya gak ono nafsu. Jadi malaikat itu lek zikir yo seragam, yo ngono iku gayahe, padha kabeh. Nadane padha, lagune padha. Malaikat maca tasbih padha kabeh. Nadane ya wis ngono iku, lagune ya ngono iku, gayahe ya ngono iku. Dikongkon macem-macem kaya wong jagir, gak iso. Iki dirungokno tak gak sih? Aku gak suwe soal ini. Lho saiki ngaji sik gak oleh suwe-suwe sian, kok kena semprit aku. Malaikat zikir padha, lagune padha, gayahe padha, modele padha. Cuma sak macem, sak model, sak motif seragam padha kabeh. Gak asyik, gak indah.
Lah nek menungso lah iso macem-macem model-model. Allahumma sholli ala Muhammad. Nggih. Para jamaah, tak buktekno lek ibadahe menungso asyik, indah, iso macem-macem, iso model-model. Dijawab. Ayo, maca Qur'ane wong Arab ambek maca Qur'ane wong Surabaya. Ayo, gayahe padha napa beda? Beda. Dijawab, Rek. Ayo, karena lesanya nggak sama, lagune ya nggak padha. Ayo, maca Fatihah Imam Masjidil Haram karo maca Fatihah Imam Masjidil Jagir sama apa beda? Beda. Imam Masjidil Haram ya Alhamdulillahi Rabbil Alamin Ar-Rahmanir Rahim Maliki Yaumiddin. Nek Imam Masjidil Jagir kan Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahi Rabbil Alamin Ar-Rahmanir Rahim Maliki Yaumiddin. Do beda. Azane wong Arab karo azane wong Jawa sama apa beda? Beda. Indah manusia itu. Iso model-model, iso beda-beda. Azan iso variasine macam-macam. Model Arab. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Ngono. Engko Jakartaan beda lagi. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Beda meneh. Model Bojonegoroan. Siji maneh. Bojonegoro ana lagu hasil. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Ngono. Model Jagir beda meneh, dadi macam-macam. Lek Jagir Allahu Akbar Allahu Akbar. Sing azan tuwa, soalnya sing nom-nom gak gelem azan. Lho nggih napa nggih? Lah iya gak keliru aku nggawe contoh. Azane beda-beda. Engko lek wis kate salat jamaah, iqamah, beda-beda lagune, model-model. Asyik no ibadahe menungso. Iqamat itu beda-beda. Wong Amerika iku nek iqamat Allahu Akbar, Allahu Akbar, asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Amerika. Wong Jepang beda maneh iqamate. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Wong Jepang gak iso muni L. L dadi R untuk Jepang. Lho aku wis tau mrono. Hayya 'alas shalah, hayya 'alal falah. Wong Jepang beda. Model Semarang, komate siji maneh. Allahu Akbar, Allahu Akbar, asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, hayya 'alas shalah, hayya 'alal falah, qad qamatis shalah, qad qamatis shalah. Allahu Akbar, Allahu Akbar, la ilaha illallah. Bojonegoro beda meneh. Allahu Akbar, Allahu Akbar, asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu an
anna Muhammadar Rasulullah. Hayya 'alas salati hayya 'alal falah. Qad qamatis salatu qad qamatis salah. Allahu akbar Allahu akbar. La ilaha illallah. Bojonegoro ngono model. Ah lek njagir gak ono komat. Soalnya gak ono sholat jamaah. Sapa ngomong ngenyek mau? Ayo meneh tontonan subuh ndek kene. Adek ngene yo, wong iku lek dinyek ojo mangkel. Lek dinyek itu harus termotivasi untuk meningkatkan kualitas diri. Aku dinyek gak iso ngaji, tak ngaji sing sregep, tak ngaji sing temen, tak kalahno sing ngenyek aku. Lho ngono. Adek dinyek gak tahu jamaah, tetenano mulai meneh subuh masjid kene penuh nyamuke. Ngono. Dinyek ojo mangkel, dinyek mangkel cemen. Wong dinyek adek mangkel gak mungkin iso maju. Orang-orang sukses rata-rata tahu dinyek. Orang-orang hebat rata-rata pernah dilecehkan, pernah direndahkan, pernah dihinakan. Tapi itu dijadikan pelecut semangat untuk meningkatkan prestasi. Ngono. Sing saiki dadi wong gede-gede ngene iku. Mbiyen yo gelek dinyek. Ngene iki mbiyen gawelek dinyek. Gelek. Saiki sing ngenyek yo ora dadi apa-apa. Diarah kok. Allahumma sholli ala Muhammad. No. Jadi indah manusia ya. Karena apa? Ada perpaduan antara akal dengan nafsu. Dzikir lo dzikir. Malaikat itu padha kabeh lek dzikir. Malaikat itu maca la ilaha illallah. Kok kabeh padha seragam sak motif tok. Ya sing ngono iku la ilaha illallah malaikat. Lek menungso lak gak. Variatif. Menungso iku zikire iso mau macam-macam. La ilaha illallah. Kari digawe apa? Apa la ilaha illallah digawe adzan? Lagune yo asyhadu an la ilaha illallah. Iku la ilaha illallah digawe adzan. Ngono. Engko lek digawe takbiran beda meneh. Oh, fadhil Kiai, fadhil Mas Mansur, fadhil. Nggih. Alhamdulillah. Duh. Nggih, ngapunten. Kiai ini rawuh kok. Rawani aku metingkring. Kalau di dunia kita itu ada departemen tertinggi yang paling kita takuti namanya departemen kualat. Karena kapan ana kiai ini rawuh, aku katek lungguh metingkring nang kene, gak iso ngadeg aku kok. Makanya saya pilih berdiri. Lagian saya menyenangkan ibu-ibu karena ibu-ibu kan lebih suka yang berdiri, nggih Bu nggih. Engko la ilaha illallah lek digawe takbiran siji maneh. Lagune kudu sing syahdu menyentuh kalbu. La ilaha illallah. Ngono. Lek dienggo takbiran ngono iku lho. Wallahu akbar.
Beda-beda lek malaikat la ilaha illallah padha kabeh. Manusia indah. La ilaha illallah lek dike zikir mari salat, lagune yo la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Dike tahlilan, seje maneh lagune. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Niku lek berkate gede. Waduh, iki berkate kawedi daginge irisane kandel-kandel ki ana sarunge barang. La ilaha illallah. Berkate ciliknya la ilaha illallah. La ilaha illallah. Wadahe gepeng. La ilaha illallah. Paling yo tahu. Irisan tempe tewel. La ilaha illallah. Seje-seje ana maneh la ilaha illallah iku sing lagune ngene. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Spesial mayit. Mari ngono terus ana sambutane. Para jamaah selanjutnya mari jenazahnya ketua RT 4 ini kita berangkatkan ke makbarah. Digawe nasyid yang beda maneh kok lagune. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, malana rabbun siwa. Ayo Bu, nyanyi Bu, nyanyi. Ora nyanyi, zikir kok nyanyi. Ayo, lambemu cek gak ngrasani kiyaine. Ayo, sing gak iso pokoknya pura-pura mangap-mangap ya. Ayo 1 2 3. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, malana rabbun siwa. Lagi la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, malana rabbun siwa. Kan beda meneh to. Rabbuna rabbul qulubi wa huwa 'allamul ghuyub bisyuruqi wa bil ghurubi nuruhu yahdil 'ashab. Anak sing cek enake suaranya. Rabbuna al-hadil wadud fadluhu wes kok. Ya iso mek ikut tok. Sholawat, malaikat sholawate padha. Seragam wis ngono iku gayahe, ngono iku lagune. Lek menungso ora macem-macem sholawate. Kalimate beda-beda, nadane lagune. Pemane Indonesia. Oh, wakeh kelompok sholawat, sing mafia, sing mania, luar biasa. Sholawatannya Indonesia gak cuma sallallahu, gak cuma Allahumma sholli. Ono sholawat itu padang bulan, padange kaya. Ayo to dibalani. Padang bulan, padange. Nang ditabuhi terbang, malaikat apa iso terbangan? Gak iso. Rembulane sing ana bulan awe-awe ini ganduk Indonesia gak ono. Wes mantep pokoknya. Sholawatan nang Indonesia wis ana sing turi putih, turi putih, ngong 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 ngong.
Hebat enggak kita manusia? Hebat. Hebat. Nah, aku tahu nerangno ngene iki. Terus ana sing takon, "Iku sing diterangno kok cuma telu sih. Lah sijine kok gak diterangno. Maksudmu apa?" Lah setan niku. Akhirnya tak jawab, "Oke, kalau Anda pengen tahu tentang saudara tua Anda, loh kita jangan lupa kita itu punya saudara tua namanya setan." Anjane wong saiki iku yo ya apa ya dadi kiai saiki iku kudu yo kreatif, yo kudu luas wawasane. Yo njagani pertanyaan sing aneh-aneh ngono iku. Wong aku iku tau jelasno masalah ngingu jenggot iki lho, Bu. Ngingu jenggot itu sunnah. Ngono. Nah, pernah ada seorang sahabat jenggotnya kandel. Wong Arab yang anjene jenggote kandel nang api. Iku nek dirawat tambah ketok gentle, gagah, ganteng, handsome. Apik. Lah wekmu mek 7 ngono jenggotmu. Ada seorang sahabat cambangnya lebat, jenggoten, sowan Kanjeng Nabi. Dipandang sama Rasulullah sambil tersenyum. Kanjeng Nabi mengsem nyawan. Ini perasaan akhirnya sahabat ini kenapa Rasulullah mandang aku kok sambil senyum-senyum. Perasaan akhirnya dikendel-kendel matur. Mohon maaf ya Rasulullah, panjenengan memandang saya kok sambil senyum-senyum emang kenapa? Jadi Kanjeng Nabi, nah, aku nyawang awakmu lucu. Yang lucu apanya ya Rasulullah? Jenggotmu itu tiga gandulan malaikat. Jadi wakil malaikat itu gandulan nang jenggotmu. Api santriku tahu tak terang ngene iki mbantah. Nek jenggote lemes ketera angin mau obat mabit malaikate lak mencelat. Ya Allah. Ngono terus ana sing takon. Lah kalau ngingu kumis hukumnya bagaimana? Ngingu brengos iki lho, hukumnya ya apa? Ya ojo sampai gak iso jawab, tak jawab. Tergantung tujuannya. Lek ngingu kumis tujuannya untuk menyenangkan istri, sunnah. Ya kan ada toh istri itu yang model seperti itu. Ojo dicukur ya, itu geli-geli nikmat. Ngelek sampean beludus apa bedane ambek aku ngono. Tapi lek tujuannya ge meden-medeni untuk nakut-nakuti mertua, nah iku gak oleh. Ngingu brengos ge meden-medeni maratuwa. Wong saiki gregetno kok kadang jare lek jenggoten gak brengosen wedhus. Nek brengosen gak jenggoten lele. Nek ya jenggoten ya brengosen berarti wedhus campur lele ngono. Gregetno kok wong-wong. Ono sing takon, itu bagaimana hukumnya melihat celana dalam wanita? Ya tergantung nontoke nduk endi. Lek nontoke nang jemuran ya gak apa-apa. Lek pas dienggo Ayu Ting Ting ya gak oleh. Ya lek sampean takon masalah setan, ngene. Setan iku cuma provokator. Jadi setan itu cuma provokator. Allahumma sholli ala Muhammad. Setan hanya provokator. Setan itu nggak pernah bertindak kriminal. Setan nggak tahu ngelakoni maksiat. Sepanjang hidupnya, seumur hidupnya, setan berbuat salah itu cuma sekali. Ketika diperintah sama Allah untuk bersujud hormat takdim kepada Nabi Adam, setan nggak mau. Yo cuma sekali itu tok setan ngelakoni salah. Setelah itu setan nggak tahu salah. Artinya setan nggak tahu ngelakoni kejahatan. Setan nggak pernah berbuat kriminal. Nggak tahu tumindak dosa. Nggak tahu pisan tok loh setan salawase urip. Jadi setan itu hanya mengojo-ojoi. Apa mengojo-ojo itu ya? Ya mengojo-ojoi. Wis to meneng sampean. Nggugupi aku. Mengojo-ojoi manusia untuk berbuat dosa. Setannya nggak ikut melakukan dosa. Mulane lek gak ono setan dadi tersangka. Gak tahu. Setan cuma ojo-ojo itu. Misalnya ono arek jagir ya, terus ketemu karo PSK. PSK perempuan suka kelon. Ala biyen nduk kene akeh nduk sebelah rel. Lho, langganane tepuk tangan. Oh. Ngapunten. Terus
setane iku ojo-ojo ayo nang ayo murah iki selawe geblak dhewe iki. Ayo gak apa-apa aman gak ono sing weruh. Ayo gak apa-apa aman gak ono sing weruh. Ngono. Lah kok areke ngonoan temen. Setane gak melu ngonoan. Setane cuma yes, berhasil ngono. Setan gak melu metingkring. Paham sampean? Tapi misalnya areke diojo-ojoki ngono, lah kok areke tidak. Setane balik lapor komandane. Waduh gagal dan jare komandane, gagal gak apa-apa saiki telatenono, meneh balenono maneh. Kenek wong arek njagir ae kok. Setane gak melu nyenuk. Halo. Paham mboten? Lho ngajine nduk kene kok. Ana arek enom, diojo-ojo ya mbek setan. Ayo kon gak wani mendem, gak lanang kon. Zaman koyo ngene gak wani mendem. Ayo gak wani ngefly, gak lanang kon. Lah kok areke gelele tenan. Wis setane yes, berhasil ngono. Lah nek wonge kok enggak balik setane, meneh dibaleni meneh. Setan gak melu maksiat. Setan gak melu nglakoni dosa. Hanya memprovokasi saja. Jadi setan ki mek bisiki menungso tok. Alladzi yuwaswisu fi sudurin nas. Pak sampean ngene iki mau dibisiki karo setan. Wis aja atik berangkat. Lapo sih ngrungokno Anwar Zahid moceh lapo. Aduh nduk omah ae no lapo sih berangkat ngono barang lapo. Gak usah. Ana gaene lapo ngono atik saiki iki no Mas ayo isek PPKM. Ya adik ngaji, alhamdulillah sampean lolos Bapak Ibu. Iso tutuk kene, berarti sampean menang. Lho bareng wis tutuk kene, setan berhenti. Enggak. Dibisiki maneh sampean. Wis aja direken omongane. Aja direken. Ngono. Malah kadang-kadang lambemu iku didepno nang lambene kancamu. Akhire terus ngrasani aku, ya toh? Ana, lha kok kudung abang karo kudung kening iku. Wit mau klesik-klesik ngrasani aku kok. Lho, winginane ngaji nduk. Ngene Mas Mansur ki kok gak ngono, saiki kok malah ngene. Gasak wisan. Iku penggaweane setan ngono iku. Paham? Ya ngene iki sik dibisiki maneh. Wis nang mulya dikongkon mulih ae. Terus alasane kok anake dijewit. Setan. Lek bisiki sampean. Lek bisiki kiai seje maneh, lek sampean dibisiki cek gak ngaji, ojo ngaji ngono. Tapi setan lek bisiki kiai seje maneh. Ngaji yo cek oleh dhuwit. Dadi cawangge setan ngono. Dadi kiai ku dibisiki kon ngaji cek oleh. Akhirnya ana kiai ngaji niate gelek. Ku gak bener blas. Ngaji kok niat gelek gak bener, luweh gak bener meneh lek sampean ngundang kiai kon ngaji gak sampean kei ngono. Lho, setan iku lek bisiki pejabat nyun pangapunten nggih. Iku dibisiki, saya ndang tanda tangan, karya ret-ret tok ngono. Nang ayo balekno modal. Balik no modal, biyen dadimu entek piro. Iki kapan gak tanda tangan, gak balik lho ya modalmu. Ngono. Nah, ngapunten nggih, ngapunten. Dan setan itu kelas-kelas. Allahumma sholli ala Muhammad. Kalau tambahi 10 menit mboten napa-napa nggih. Hah? 2 jam. Makasih. Setan itu kelas-kelas. Nontok-nontok sing digudha. Sing ngudha kiai. Yo setan kiai, setan kelas kiai. Kiyaine setan. Guyumu kok kaya gak percaya ngono model. Lho, bener. Dadi sing ngudha kiai iku yo setan kiai. Kiyaine
Sing nggodha ustad yo setan ustad, setan kelas ustad, ustadnya setan. Sing nggodha jenderal ku yo setan kelas jenderal. Ayo jawab to bro, jawab. Hoi. Mbuh, tak baleni. Sing nggodha ustad yo setan kelas. Sing nggodha wong hebat yo setan hebat, sing nggodha wong biasa ya setan, sing nggodha wong kroco ya setan, sing nggodha wong ceketer ya setan. Tapi insyaallah lek sampean-sampean iki gak digodha karo setan. Soale koncoe. Lho kan sesama setan dilarang saling menggoda. Ajur ya wis. Dan setan itu punya lembaga-lembaga. Ana setan sing bagian nggodha wong salat, bagian ganggu wong wudu, bagian ganggu wong ibadah. Iku lho jenenge setan dasim. Akeh ana setan sing lembaga rumah tangga. Ya apa supaya suami istri itu cekcok terus, gegeran terus. Ana lembaga-lembagae dhewe-dhewe wis diatur per departemen. Departemen persetanan. Ono setan sing lembaga perdompetan, bagian njaga dompeten jenengan Bu. Kaya ngene iki ana kotak amal masjid, ana infak. Sampeyan kok kate buka dompet, ditampel tangan sampeyan ambek setan, aja atik buka dompet. Ucul. Saking nemene leh nampel setan. Jimate ucul. Gak iso ceramah ini. Untung ketemu. Allahumma sholli ala Muhammad. Jadi tangannya sampean ditampel. Ojo atik buka dompet. Lek lolos tetep buka dompet. Setan gak mandek. Dituntun tangannya sampean. Ojo sampai ngetokno sing gede. Ojo odo sing iku. Odo sing iki ae sing cilik. Mangkane saiki lak kuwalik masalah sedekah iku lak kuwalik. Ngapunten. Wayahe sing sapa masjid iku lak sing kopian. Sing gawe kopluk gawe kopiah. Lah sing sapa mall iku gundulan, gak kopian. Iku walik saiki. Sing kopian iku soboe nang mall. Gambar Soekarno Hatta iku lak kopian sih. Atusan ewu lho, soboe mall iku. Lah sing sapa masjid gundulan wong pati murah nggawa golok. Munggah titik ya 2000 MH Tamrin niku ya gundulan sisan. Gak percaya kotak amal iki cukiten kok lak petuk pati murah pating pelorok nggawa golok. Jarang sing kopian. Iku permainane setan. Allahumma sholli ala Muhammad. Lah pun sakniki ngene. Kautuse Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niku kanggo bimbing menungso supaya manusia ini benar-benar jadi manusia. Manusia yang sadar sebagai manusia, manusia yang mengerti tentang manusia, dan manusia yang memanusiakan manusia. Allahumma sholli ala Muhammad. Nah ngene Bapak Ibu, kula sampeyan iki karo Gusti Allah didadekno makhluk sing paling apik, paling spesial. Jagat saisine iku diciptakan Allah untuk manusia. Makhluk liyane mek nunut. Lho contone rungokno. Kok pikir aku ngomong syukur jeplak ngono. Kabeh digawe kanggo menungso. Makhluk liyane menungso iki cuma nunut. Contoh, Allah menciptakan rumput, itu ketoknya kan ketoke iki lho ketoke lah kanggo sapi to, padahal asline kanggo menungso. Buktine, ayo suket dipangan sapi, sapi dipangan wong iku. Lho nggih mboten? Lho, Allah gawe buah-buahan macam-macam kanggo menungso. Ana sawo, ana jambu, ana poh, pelem iki lho, kanggo menungso. Lah sing dipangan codot mak 1 2 3. Iku ae sisane codot isih dipangan wong iku. Lho nggih mboten? Lho,
Allah gawe iwak macam-macam nduk segara iku kanggo menungso. Jatahe kucing iki cuma endas, buntut ambek ri. Ngono ae saiki kucing iki sering gauman soalé ana presto. Wong sak ndase sak buntute sak ririne empuk kabeh. Makane akhir-akhir iki kucing iku do gremeng. Bener, besok rundingan sak koncoe, rundingan sak boloe. Rek, sakjane iki sing dadi kucing awak dhewe ta wong jagir sih. Kanggo menungso kabeh. Makane menungso ku spesial. Gak dikai tugas apa-apa ambek Gusti Allah. Dikongkon apik melalui bimbingan Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ingat para jamaah rahimakumullah. Nggih. Kita mulai di alam rahim itu sudah ada perjanjian ketuhanan dengan Allah Subhanahu wa taala. Usia kandungan 4 bulan, 120 hari artinya. Waktu nafkhatir ruh, begitu ditiupkan ruh, ada ikrar perjanjian dengan Allah. Alastu bi rabbikum, kata Allah, bukankah aku ini Tuhanmu? Waktu itu kita menjawab, qalu bala syahidna. Benar ya Allah, Engkaulah Tuhanku dan aku bersaksi. Lahir ke dunia dalam keadaan fitrah, dalam keadaan baik. Maka kita diberi tugas untuk menjadi orang baik, menjalani kehidupan dengan baik, melakukan hal-hal yang baik, sampai nanti mati juga dalam keadaan baik, hingga saatnya menghadap Allah dalam keadaan baik. Para jamaah, Allah tidak menuntut kita kembali kepadanya dengan membawa harta kekayaan yang banyak. Enggak, Allah maha kaya. Allah tidak menuntut kita menghadap Allah kelak dengan membawa ilmu yang banyak. Allah itu sumbernya ilmu. Allah juga tidak menuntut nanti kita menghadap Allah dengan membawa pangkat, jabatan, kedudukan yang tinggi. Enggak, Allah itu Malikul Mulk, raja di raja. Allah hanya menghendaki nanti ketika kita menghadapnya dalam keadaan baik, biqalbin salim. Dalam ayat lain, radhiyatam mardiyah, dalam keadaan ridho dan diridhoi. Allahumma sholli ala Muhammad. Lagi yang menghalangi qalbin salim, sing garakno kula sampean gak diridhoi, sing garakno kula sampean gak iso apik iku apa? Dosa. Iku. Nah, kita juga harus sadar selama masih bernama manusia pasti punya dosa, betul? Kecuali Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan para nabi, para rasul. Waliullah saja itu masih ada kemungkinan punya dosa. Nyun ngapunten. Kalau para nabi, para rasul itu punya sifat maksum, terjaga dari semua dosa, baik dosa besar maupun dosa kecil. Terhindar dari semua dosa besar maupun kecil, itu para nabi, para rasul. Kalau para wali itu punya sifat mahfud. Pada karo jenenge masjidmu ini. Punya sifat mahfud, artinya apa? Para wali itu terjaga dari dosa-dosa besar, tapi masih ada kemungkinan ngelakoni dosa-dosa cilik. Ning mergo waliullah begitu sadar melakukan kesalahan dan dosa, segera bertaubat dengan memperbanyak istighfar. Hanya para walilah yang paling banyak istighfarnya setelah para nabi. Tak baleni. Hanya para waliullah yang paling banyak istighfarnya setelah para nabi. Lah potongan ngene-ngene iki kate dadi waliullah angel wis gak potongan blas. Mentok wali murid. Ya, termasuk saya ngomong wis gak potongan dadi waliullah. Tapi setidaknya kita punya kelakuane para wali, punya tradisine para wali. Ngono maksudnya ya mepet-mepet titik lah. Apa itu? Memperbanyak istighfar.
Iku sing tak maksud. Nek kate dadi waliullah berat terus gak potongan. Angel. Tapi sak enggak-enggake duwe tradisine para wali. Soalnya kita selama bernama manusia pasti punya salah, pasti punya dosa. Enggak ada manusia yang enggak punya salah, enggak ada manusia yang enggak punya dosa. Selain yang saya sebut tadi. Tiada gading yang tak retak. Tiada mawar yang tak berduri. Tiada bantal yang tak beriler. Tiada hidung yang tak berupil dan tiada bokong yang tak berentut. Jenenge wong mesti duwe dosa, mesti duwe salah. Gak ono sing komplit sempurna jangkep, gak ono. Makane zaman lek kepengin tangga sing gak ono salahe, aja tanggoan wong. Selama tanggamu iku wong mesti duwe salah. Zaman lek kepengin kanca sing gak duwe salah, yo aja kancaan wong. Zaman lek kepengin bojo sing gak ono salahe Bu, yo aja gelem dirabi wong, aja gelek bojo wong. Ya gedebok iku telaten ono. Selama bojomu isih wong mesti duwe salah. Ndek donya iki ndi sing ana sing sempurna? Gak ono, pasti ana kekurangane. Ngono. Bu. Kadang wong lanang yo oleh gantenge tok, nggo wanteng tapi gak gablek duwe. Ya lumayan kena iki sawang-sawangan. Ana sing sugih duwe akeh, tapi ya rupane ngono iku. Heeh. Ana sing gawedi dukur tapi lemes. Gak sombot dawa melur ngono model. Wong lanang, ana sing cuwilik tapi ya kawat. Wong wedok ya padha ae, Pak. Ana sing ketoke wayu tapi cerewete gak betahi. Kadung ngomel gak iso mandeg, mandeg-mandeg keturun. Lho ngono ku nglelir iso nerusno maneh kok. Ya judule ya padha iso bersambung. Iki wonge teko nggih kerudung warna kuning wonge. Ana sing rupane ayu ya gak cerewet tapi loro-loron. Balak-balik nyontekno ae. Ngono iku. Ana sing rupane gak ayu, elek rupane. Tapi sop wehat gak tau lara. Nang kuat. Apa-apa digotongi kabeh. Sambar bledek murup kok. Bahane teko logam mbah apa. Lah, karena kita manusia mesti duwe salah, mesti duwe dosa. Makanya yuk belajar dari kisah Nabi Adam alaihi salam ketika di skenario melakukan kesalahan dan terusir dari surga. Padahal itu enggak murni kesalahan Nabi Adam, enggak mutlak kesalahan Nabi Adam. Ada campur tangan iblis. Ada peran serta iblis melalui agennya Siti Hawa. Tapi Nabi Adam gak nyalahno iblis. Nabi Adam gak menyalahkan istrinya, menyalahkan diri sendiri. Nabi Adam gentle, sportif. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Ya Allah, yang zalim aku. Sing ngani ngoyo niki kula Gusti, sing salah kula, sing dosa kula. Potonganmu modele golek kambing hitam ae. Aku sajane gak salah, aku gak gelem dijak ae kok. Potonganmu lak ngono sih. Jangan pernah merasa jadi orang baik. Karena orang baik itu selamanya gak pernah merasa dirinya baik. Orang baik itu selalu merasa dirinya jelek. Orang itu kalau merasa dirinya baik itu menandakan bahwa dia bukan orang. Gak paham ya wes? Halo, paham betul? Nah ngono. Coba para jamaah rahimakumullah. Lho ki wis sak jam punjul kok gak oleh mari ki ya apa sih karepe? Nah ngene. Iya. Yakin temen sing rewel iku gak melu nyumbang. Iku. Ketara. Sing ngurune akeh malah mau meneng kok. Wis ngono iku gayae. Ayo belajar dari dua makhluk yang awalnya sama-sama menghuni surga. Dalam tanda petik ditempatkan Allah di surga. Satu manusia yang diwakili oleh Nabi Adam alaihi salam.
Dua, iblis laknatullah kok alaihi salam, alaihi laknah. Bani Adam alaihi salam iblisnya dikai alaihi salam sisan. Iku jian arek iku kok. Iki sama-sama melakukan kesalahan waktu tinggal di surga. Nabi Adam dilarang mendekati pohon syajaratul khuld, mendekat, memetik dan memakannya. Karena kesalahan itu diusir dan dikeluarkan dari surga. Iblis sama melakukan kesalahan, diperintah sujud sama Nabi Adam, dia nggak mau, diusir dan dikeluarkan dari surga. Bedanya Nabi Adam mau bertaubat, membersihkan diri dari dosa, akhirnya dikembalikan ke surga lagi. Lah iblis gak gelem tobat, maka selamanya gak akan bisa menginjakkan kakinya di surga, gak bakal bisa balik nang swarga maneh. Yuk kita tanya pada diri kita masing-masing, para jemaah sekalian, dari dua contoh makhluk tadi, kira-kira kita itu keturunan siapa? Halo? Oh campuran. Ya aja campuran rek. Kalau ngaku sebagai keturunan Adam, ya harus mau mencontoh Nabi Adam, tobat. Lah nek gak gelem nyontoh Nabi Adam, gak gelem tobat, berarti bolone. Zaman ngomong setan aja karo nyawang aku. Arek ganteng ngene di setan-setano. Ngapunten. Allahumma sholli ala Muhammad. Nah sekarang Bapak Ibu para jemaah rahimakumullah yang terakhir, katek lu alah apa? Sing ngomong bayare larang mau sapa? Larang enggak ya tergantung barang. Lho wong Jawa lak duwe unen-unen. Rupa iki nggawa rega. Ngono, Bro. Lho, apa ae iku kapan biasa, murah. Tapi lek istimewa larang. Lho, kelambi iki lho Bu, kapan bahane kaine kok biasa, regane murah. Tapi nek kaine bahane istimewa, regane larang. Akik yo ngono. Akik ini kaya nggonmu biasa, koral mbok elus biasa, regane murah. Tapi akik kok spesial kaya nggonku ngene iki, regane larang. Lho, kendaraan iku nek biasa, suspensine biasa, regane murah. Tapi nek istimewa, regane larang. Wong wedok yang ngono, wong wedok nang biasa murah, wong wedok nang istimewa alumni Dorosmo. Alumni An-Najiyah, apal Quran, istimewa, regane larang. Kiai ceramah yang ngono, lek ceramah biasa yo murah, nek istimewa padahal ya iki. Tak baleni ceramah yang ngono. Nek biasa, nah nek istimewa. Ayo jawaban, lah aku iki menurut sampean biasa tak istimewa? Ya wes biasa ya wes sampean ae. Biasa kan ado-ado mbok tekano tutuk kene. Tak baleni ceramahku ki biasa tak istimewa. Nyuwun ngapunten. Nah, saiki tak duduhno tobat cek diterima karo Gusti Allah, iso dadi wong apik. Resike teko dosa yo mek tobat iki lho, kepengin kabeh dadi apik, bukan cuma taubatan nasuhah, tapi harus serentak melaksanakan taubatan nasional. Apan seluruh komponen bangsa ini mau menjalani taubatan nasional,
beres kabeh. Gak ono sing gak beres. Ya. Kenakalane kudu waras. Akalnya harus lebih dominan daripada nafsunya. Ya mulane perlu ditaubati iki. Gak kalah karo kewan, gak kalah karo wedhus. Halo. Tak tambahi, gak apa-apa wis. Saken aku. Soalnya lak suwe wis gak pengajian nggih. Ya wis gak apa-apa. Hoi. Mau tak omongno to nek kewan iku duwe nafsu tapi gak duwe akal. Mulane di dunia kewan gak ono perkembangan. Terus kewan iku nakal kaya apa? Gak dosa. Cuma nakale kewan iku yo gak iso variatif kaya menungso. Padha-padha nakal. Pinter sampean ambek kewan. Temen pinter sampean. Kewan iki nakale mek sak macem iku tok-tok wis. Mek sak macem iku tok. Hoi. Embo. Wedhus iki nakale biyen yo cuma ngrusak tanduran. Wis ngono iku tok nakale. Wis sampean tau tumon, ana wedhus ngombe ciu. Gak iso kon nakal aneh-aneh, kon nakal macam-macam gak iso. Nakale wis sak macem iku tok, sak model tok. Kucing. Ket biyen nakale cuma nyolong iwak, nyolong pindang ngono iku. Gak iso kon nakale aneh. Nyokol nyala nakale kucing ket biyen cuma nyolong iwak, nyolong pindang wis ngono iku. Sing nyolongi anggarane negara iku kan kucing garong. Bajing iki biyen nakale cuma nyolongi klopo. Ngentekno klopo ono ae nakale bajing. Sing ngentekno duit jatahe rakyat iku bajingan. Enggak cocok yo gak laris omonganmu. Lho saiki diwarah istimewa. Ngerayu. Lah mau sing ngomong biasa mau sapa? Mau ngomong biasa cek murah ngono. Ya gak iso, nek barang istimewa masih dilokno murah ya tetep istimewa. Lho, diler yo tambah istimewa. Minyak wangi sama netrek-etrek tambah semerbak wangine. Lah nek batang ngono iku. Mangkel aku. Iku gara-garane istimewa. Ngene terusan. Tikus iki biyen nakale yang mek ngrikiti barang. Terus ngono-ngono iku sing ngrikiti barang. Iku enek ana wong dene gak wani. Sing ngrikiti ya tikus-tikus seragaman, tikus-tikus gawe dasi ngono iku sih. Nah, saiki lek tobat, ayo tobat kabeh, taubatan nasional. Lah, sampean kudu ngerti carane tobat ya apa. Setidaknya ngerti rukun-rukune tobat. Sampeyan rungokno. Arkanut taubati arbaatun. Arkanut taubati utawi pira-pira rukune tobat iku arbaatun ana papat. Dadi rukune tobat iku ana sing banter rukune tobat iku ana papat. Ayo tirono bareng-bareng. Al awwalu bareng. Maneh al awwalu utawi kang pertama iku al getunu getun. Wis sak karepku tak ge bahasa Arab kabeh malah gak paham sampean. Rukune tobat yang pertama getun. Enggak ada taubat tanpa penyesalan. Gak diarani tobat lek gak getun. Pokoknya kudu nyesel, kudu getun. Ya Allah, lapo aku biyen kok bantah nang ibuku. Lapo aku biyen kok wani nang wong tuaku. Lapo aku biyen kok katut-katutan mendem. Lapo aku biyen kok ngono. Kok beton wis pokoke getun temenanan. Lapo aku biyen. Nek diweleng-eleng dilaporno nang Gusti Allah kabeh. Wasani utawi kang kaping pindho iku al mandaqu mandaq. Wis sing penting paham lah wis. Lek wis mari getun kudu mandek. Berhenti
berhenti dari maksiat yang pernah dilakukan, berhenti dari dosa yang pernah diperbuat. Wassalisu iqrarun alla yaud. Loh, tak ke bahasa Arab ora ngerti toh? Berjanji setia, berjanji untuk tidak akan mengulangi lagi. Weh, telu iki dhisik. Yang pertama nyesel. Yang kedua legeton niku nyesel. Pertama nyesel, kedua geten. Sami sayang. Khilaf apa ya? Pertama getun, kedua mandek, ketiga janji gak baleni. Ayo, pertama menyesal, kedua berhenti, ketiga berjanji tidak mengulangi. 3 rukun taubat sebelum yang keempat. 3 rukun taubat ini berhubungan erat dengan 3 dimensi waktu. Manusia hidup di dunia ini pasti mengalami 3 dimensi waktu. Ada masa lalu, first time. Ada masa kini, present time. Dan ada masa depan, next time. Lho mbok kira aku gak iso ngono. Bahasa Inggris itu gampang. I sing and the two, tuling I plung nyu. I sing and the two, aku ngising nang ndukur watu. Tuling I plung nyu, watu goleng aku kecemplung banyu. Yo titik-titik yo kudu paham ra. Niku tak kei meneh bahasa Inggris, tong dus talen. Tletong wedhus untalen. Pertama masa lalu, first time. Yang kedua masa kini, present time. Yang ketiga masa depan, next time. Menyesal, getun itu berhubungan dengan masa lalu. Berhenti, mandek itu berhubungan dengan masa kini. Sedangkan janji tidak mengulangi lagi itu berhubungan dengan masa depan. Ayo kita urut. Jamaah rahimakumullah. Yang pertama masa lalu. Terkait dengan masa lalu, kita nggak bisa berbuat apa-apa dengan masa lalu kita. Kita nggak bisa berbuat apa-apa terhadap masa lalu kita karena masanya udah lewat dan tidak ada lorong waktu yang bisa membawa kita kembali ke masa kini. Kalaupun ada, itu hanya film fiksi Doraemon. Kita nggak bisa berbuat apa-apa dengan masa lalu kita, wes kelewat. Maka satu-satunya yang bisa kita lakukan hanyalah menyesal. Menyesali kesalahan, maksiat, kezaliman, kemungkaran dan dosa-dosa yang kita lakukan di masa lalu. Maka rukunnya yang pertama nyesel, getun. Paham? Paham? Nah, berkaitan dengan masa kini, sekarang kita hadapi, yang sekarang kita jalani, kita harus stop, mandek, berhenti. Ojo diterus-terus no, nakale. Yang ketiga, masa depan. Menyangkut masa depan, kita nggak tahu apa-apa tentang masa depan kita. Siapa yang tahu masa depannya? Halo? Semua nggak tahu masa depan kita. Siapa yang tahu tentang masa depannya? Jangankan bagaimana nasib kita ke depan, jangankan masa depan kita 10 tahun lagi, jangankan masa depan kita 5 tahun lagi, jangankan masa depan kita 1 bulan lagi, jangankan masa depan kita seminggu lagi, besok pagi kita masih ada atau tidak, nggak ada yang tahu. Betul? Gak termakan rayuanmu aku. Wae mandek yo mandek kok. Kurang yang ngundang omane. Zaman gak weruh, meneh zaman sik urip tak gak weruh sampean. Maka menyangkut masa depan itu kita harus bertekad dan berjanji untuk
tidak lagi mengulangi maksiat. Nah, orang itu kalau sudah berjanji tidak akan melakukan maksiat, otomatis menjalankan rukun taubat yang keempat. Apa? Bertekad kuat menjalankan taat. Wong iku lek wis janji gak bakal ngelakoni maksiat, otomatis bertekad untuk menjalankan taat. Bapak Ibu jamaah rahimakumullah, lek panjenengan wis isok janji gak kate ngelakoni maksiat, bertekad kate ngelakoni taat, walaupun nanti misale uripmu gak suwe maneh, amin, ketoke kok ngono, sampean wis dicatet padha karo duwe ibadah sing suwi, ganjarane akeh. Niyatul mukmin khairun min amali. Nah ngono, iki untunge sampean lho saiki nang duwe tekad kate nglakoni tahajud. Walaupun kok bengi keturon, wis dicatet oleh ganjarane tahajud. Oh, makane nek wong cerdas sing ngono iku, bedane kiai karo gak kiai ngono iku. Aja mbok iri. Nek kiai ku masyaallah duwe ilmune, mulane naumul alim khairun min ibadatil jahil. Turune kiai iku luwih apik timbang ibadahe wong bodho. Iki tak encepno tenan nang santri-santriku, tak kandhani. Dadi kiai turu ku luwih apik timbang santri ngaji, makane lek ana kiai turu karipan aja digugah. Turune kiai luwih apik timbang ngajine santri. Ayatun min alim khairun min juz'in wahidin min jahil. Wong alim kiai maca Quran sak ayat luwih apik timbangane wong bodho maca sak juz. Ngono lho. Rama Yai Mas Muhajir iki maca nun. Ku luwih apik timbang sampeyan maca sak juz. Makane rata-rata kiai males kon tadarusan. Ana kiai nang Srewegep tadarusan iki kiai gak pati pede. Kuwatir kabotan ganjaran gua. Nah wis, aku ngaji wis. Kok gak oleh mari ki apa karepe? Ya wis ngono sik. Pokoke iku, muga-muga sing kula aturaken wonten manfaate. Saestu kula nyuwun pangapunten ingkang agung. Pokoke lek kurang ya ngundang maneh. Saestu nyuwun ngapunten ingkang agung. Nggih. Akeh omonge mesti akeh kelirune. Lek ana sing bener muga-muga niku tuntunane Gusti Allah. Hidayahe Gusti Allah. Lek wonten sing salah mergo bodhone kula karena keterbatasan pengetahuan saya. Wafaqanallahu wa iyyakum lima yuhibbu wa yardah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hadirin segenap jamaah semuanya,